الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bismillahirrahmanirrahim. As-salisatu wara'ul muttaqin wa huwa tarkul halalil mahdi alladhi yukhafu minhu ay yu'addiya ilal haram. As-salisatu utawi tingkatan sing nomor 3. Wirai tingkatan sing nomor 3. Wara'ul muttaqina iku wiraine pira-pira wong kang takwa. Wa huwa utai wara'ul muttaqin. Wa huwa utai wara'ul muttaqin iku tarkul halali, ninggalake perkara sing halal. Sifate halal al-mahdi kang murni. Intine perkara sing jelas-jelas halale wae ditinggalno. Alladzi kan yukhafu kan den khawatirake minhu saking alladzi apa ayu adhiya. Apa ayu adhiya arepto nekake apa halal. Ayu adhiya apa arepto nekake apa halal, nekake ilal harami marang perkara sing haram. Dadi ninggal perkara sing jelas-jelas halale karena khawatir terjerumus memperoleh atau mengambil mengkonsumsi sesuatu sing haram. Iku wiraine wong sing takwa. Jelas nek kita iki banget abote, banget abote. Klasemen yang kedua saja itu sudah kesulitan. Sudah kesulitan. Walau sholihin wiraine wong saleh kuwi ninggalno perkara sing subhan. Sing durung jelas halale, durung jelas haram iku ditinggalno. Iku wara'ul sholihin wiraine wong sing saleh. Sedangkan wara'ul muttaqin iku tingkatane klasemene sak dhuwure kuwi. Dadi ora kok mung perkara sing subhan tok sing ditinggalno, tapi perkara sing halal pun ditinggalkan kalau memang sesuatu yang halal tersebut berpotensi mendatangkan sesuatu yang haram. Qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yakunu ar-rajul la yakun ora ana sapa ar-rajul wong lanang minal muttaqina iku setengah saking pira-pira wong kang takwa. Seorang lelaki atau siapapun tidak mungkin disebut sebagai orang yang takwa, tergolong sebagai muttaqin hatta yada'a, sehingga ninggalake sapa rajul. Hatta yada sehingga ninggalake sapa rajul ma'ing perkara la ba'sa kang ora ana bahaya iku maujud bihi kelawan ma. Makhafatan krana kuwatir, makhafatan krana kuwatir mimma saking perkara bihi kang iku kelawan ma ba'sun utawi bahaya. Ba'sun utawi bahaya. Dadi wong lanang kuwi ora mungkin tergolong golongan wong-wong sing takwa, sehingga sesuatu yang tidak berbahaya itu ditinggalkan karena khawatir terjerumus utawa kecemplung ning gone perkara sing ana bahayane. Seperti yang tafsiran yang tadi ya, dadi ninggalno perkara sing jelas-jelas halale gara-gara kuwatir nanti terjerumus ning gone perkara sing haram. Iku wis wara'ul muttaqin. Iki sing iso nglakoni ya kaya Sayyidina Ali, Sayyidina Umar barang ngene. Nah kita wakil kabeh. Wadhalika utai mengkono-mengkono contone wara'ul muttaqin.
Wadhalika utai mengkono-mengkono warahul muttaqin iku mislu tawawi sepadane wirai ari tahaddusi saking ngomongno bi ahwalin nasi kelawan pira-pira tingkai menungso khifatan krana kuwatir minal injirori saking tertarik minal injirori saking ketarik ilal ghibati maring rasan-rasan. Jadi cara gampang ini lho. Sampeyan ketemu koncone sampeyan si A. Tapi sing sampeyan takon niku si B. Piye kabare si B? Iku kan ya apik. Nggih, dadi sampeyan nakokno kabare koncone sampeyan sing ora sampeyan petuki. Sampeyan takok ning gone koncone sampeyan sing sampeyan apa? Temoni. Sampeyan duweni kanca A karo kanca B. Sampeyan pas ketemu karo kanca si A. Tapi sing sampeyan takono kabare si B ku piye? Takok koyo ngene kan ya. Tapi itu tidak pernah dilakukan oleh orang-orang yang takwa karena khawatir nanti ujung-ujungnya rasan. Padahal awal mulanya ya apa ya? Mun tak kabare kanca iku apik. Sapa sing ngarani ora apik? Mun Kanjeng Nabi piye apik kadang ya takok sahabat iki piye kabare. Ya kadang ya takok ya. Tapi itu ternyata bagi orang-orang yang takwa itu dihindari, tidak diperbincangkan, tidak diomongkan gara-gara khawatir nanti terjerumus ning apa? Rasan-rasan. Padahal ancamannya wong rasan-rasan itu adalah yang neraka. Bahkan sampai Al-Qur'an kuwi nerangno utawa meden-medeni wong sing seneng rasan-rasan itu kaya wong mangan daginge koncone dalam kondisi mentah. Mau sampai kon mangan dagingnya wedhus mentah wae ora doyan. Apa meneh mangan daging koncone dalam kondisi apa? Mentah. Kenapa diserupakan seperti itu? Supaya kita berhenti dari rasan. Ora kok malah semangat rasan. Ya. Repote wong Jawa kira-kira mesti rasan. Mulane biyen zamane Kanjeng Nabi wonten wong wedok loro iku sregep poso. Nek rino sregep poso, nek dalu sregep qiyamul lail. Tapi kon ngindari rasan-rasan itu gak iso. Jadi tiap dino kumpul rasan-rasan, sisuke rasan-rasan, sisuke apa? Rasan-rasan. Tapi yang dilihat oleh para sahabat ternyata dari sisi wong wedok loro iki sregep poso, sregep qiyamul lail. Sehingga yang diperbincangkan oleh para sahabat bahwa kedua wanita iki sregep poso, sregep qiyamul lail itu didengar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Didengar oleh Rasulullah SAW. Kemudian Rasulullah hanya berkomentar orang tersebut jake kon mutah. Engko nek wis mutah, engko yang dikeluarkan adalah daging sing campur karo apa? Getih. Ternyata dua wanita itu ketika disuruh untuk mutah, ternyata bener sing tiktokno kuwi daging campuran karo apa? Getih. Akhirnya para sahabat kembali lagi dengan Rasulullah, kemudian dijelaskan oleh Rasulullah. Mereka itu melakukan sesuatu yang hukumnya sunnah, rupane qiyamul lail, rupane poso sunnah. Tapi mereka tidak meninggalkan sesuatu yang haram, yaitu rupane rasan. Lagi zamannya Kanjeng Nabi ternyata pernah terjadi ono wong rasan-rasan tek ketokno kalian Kanjeng Nabi, tek ketokno kalian Allah Subhanahu wa taala mutah iku metune daging karo apa? Getih. Dadi iki wong takwa kaya ngene iki nggih. Dadi cara gampangane ngomong basa-basi ku ora ya. Ngomong basa-basi apa? Ora, karena khawatir nanti ujung-ujungnya malah rasan nggih. Watawarui, contoh sing kedua watawarui lan sepadane wirai. An akli syahawati saking mangan sing berdasarkan kesenangan. An akli syahawati saking mangan sing berdasarkan kesenangan. Khifatan krono arek kuatir min haya janin nasati saking gumregae sifat semangat wal batori lan over al muaddi kang nemekaake ila muqarrafatil mahdurati marang nerjang pira-pira perkara kang den haramake ila muqarrafatil mahdurati marang nerjang pira-pira perkara kang den haramake. Nggih, dadi contoh yang kedua yang dicontohkan oleh Imam Ghazali kaitannya karo daharan nggih.
Jadi sampeyan daharan perkara sing sampeyan senengi iku ora masalah. Sama sekali tidak apa? Masalah. Kalau itu berpotensi menjerumuskan sampeyan untuk melakukan sesuatu yang haram, sampeyan pengen dadi wong takwa, maka kesenengane sampeyan sampeyan hindari. Iku sifatnya wong takwa ya. Jadi meninggalkan sesuatu yang jelas halale, jelas diperbolehkan oleh syariat, jelas diperbolehkan oleh Rasulullah, tapi tidak dilakukan demi menghindari potensi terjerumus ning gone perkara sing haram. Iki wiraine wong sing takwa-takwa. Nek sampeyan iso nglakoni nggih monggo, nek ora iso ya piye meneh ngono ya. Ya wis pokoke dicoba nggih. Ar-rabi'atu utawi sing nomor 4. Utawi tingkatan sing nomor 4 iku wara usiddiqin, wiraine wong-wong sing as-siddiqin. Kaya Abu Bakar As-Siddiq nggih. Wa huwa utai wara usiddiqin iku al-i'radu iku mengu. Amma saking perkara siwallahi kang sa'liyane Allah Subhanahu wa taala. Jadi sesuatu yang selain Allah Subhanahu wa taala semuanya dihindari. Sesuatu yang selain Allah Subhanahu wa taala itu semuanya dihindari. Kenapa sampai dihindari? Khaufan karena arek kuwatir min sarfi saatin. Saking gunakake wektu sesaat. Min sarfi saatin saking gunakake wektu sesaat minal umri saking umur dan gunakake ilama marang perkara la yufidu kang ora maidai apa mah. La yufidu kang ora maidai kun apa ma ziyadata qurbin ing nambahi perek indallahi ing dalem sandingi Allah taala maha luhur Allah. Wa in kana senajan ana kono sapa wong iku yaklamu yakin sapa wong waya tahaqqaqu lan dadi nyata apa annahu satuhune perkara iku la yufdi ora numekake kun apa ma ora numekake ila haramin marang perkara sing haram. Ila haramin marang perkara sing haram. Tingkatan yang nomor 4 yang paling tertinggi adalah wara usidikin, yaitu sifat wira ini wong-wong sing banget temene. Wara usidikin teng mriki dipun tafsiri kalian Imam Ghazali yaitu berpaling dari sesuatu yang selain Allah Subhanahu wa taala. Karena beliau itu khawatir menggunakan 1 detik 1 menit untuk sesuatu yang tidak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ngene nggih, iki kaitannya karo wektu nggih, kaitannya karo wektu. Jadi waktu itu nek cara standar ulama adalah modal yang paling mahal yang dimiliki oleh setiap umat manusia. Entah itu orang kaya ataupun orang miskin, entah itu yang sudah dewasa ataupun yang masih kecil, yang namanya waktu itu adalah modal yang paling mahal. Mulai Imam Ghazali dalam sebagian karangan beliau yaitu rupane Bidayatul Hidayah, beliau ngendikake modal utama setiap manusia di muka bumi ini itu adalah waktu. Barang siapa yang menyia-nyiakan waktu, pada hakikatnya dia itu menyia-nyiakan modal yang terbaik. Jadi wong kuwi sampai menyia-nyiakan waktu, maka pada hakikatnya orang tersebut menyia-nyiakan modal yang terbaik yang dimiliki olehnya. Dan setiap orang itu dikasih itu. Ketika sampai nanti membaca Quran, banyak beberapa ayat Al-Quran yang di situ menunjukkan bahwa banyak sekali penyesalan yang dilakukan oleh orang-orang kafir atau orang-orang yang sudah tidak bertempat di bumi, di dunia, gara-gara menyia-nyiakan waktu. Satu contoh diantaranya, wonten ayat ingkang jelasake orang kalau sudah meninggal, itu harapannya adalah Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas sholihin. Ya Allah, tolong ajal saya ini ditunda sebentar. Orang kalau sudah meninggal sampai lewat kuburan, itu harapannya orang-orang yang meninggal itu hidup kembali. Harapannya beliau meskipun orangnya itu orang yang beriman, orang yang Islam, itu harapannya adalah laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, tolong ajal saya ditunda sebentar supaya saya bisa bersedekah.
Kalau bisa bersedekah, wa aku minas sholihin, dan saya menjadi orang-orang yang soleh. Itu betapa ya, dari ayat tersebut menunjukkan betapa pentingnya waktu yang kita miliki. Orang itu akan tahu persis betapa pentingnya kehidupan. Itu yang bisa merasakan adalah orang yang sudah meninggal. Mulane Imam An-Nasafi beliau ngendikakno, nggih, beliau ngendikakno, wong kuwi ngerti fadilatul ghina, ngerti keistimewaane sugih. Iku nek tahu sugih kemudian fakir. Pada saat dia fakir, pasti dia ngerti betapa pentingnya kaya. Wong kuwi ngerti betapa pentingnya, betapa berharganya waktu muda. Itu kalau wis tuwa. Kaya aku isih nom. Mbok piye no manfaate waktu enom. Iku aku yang ngerti betapa berharganya, betapa manfaatnya. Tapi tidak seperti pengetahuannya orang-orang yang sudah tua. Cuma repotnya wong canom saiki ketika ada wong tua, alah tuwek kadang-kadang itu. Begitu pula kaitannya nikmatul hayat. Nikmatnya kehidupan itu bisa dirasakan, bisa menghargai. Itu hanya orang-orang yang sudah meninggal. Dan ternyata dalam ayat Al-Quran ya seperti itu. Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asfaddaqanna wa akum minas sholihin. Mulai sampai ini saya ingin mumpung duweni waktu sampai manfaat tenanan. Kemudian diantaranya lagi dawe Ibnu Athaillah As-Sakandari, beliau ngendikake bahwa al-jauhar, mutiara yang paling istimewa itu sebenarnya adalah setiap nafas yang kita manfaatkan, bukan mutiara yang ada di laut. Cara bahasanya Ibnu Athaillah As-Sakandari, al-jauhar, mutiara yang paling istimewa yang dimiliki oleh setiap manusia adalah setiap nafas yang dimiliki mereka. Sehingga setiap nafas ini piye carane dimanfaatkan. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala itu ngerti sifatnya menungso itu mesti duweni sifat bosen. Sampai dadi menungso itu kalau dituntut untuk beribadah tertentu, kon salat terus mesti bosen. Kon ngopi terus ya bosen. Kon ngaji terus wah malah turu ya. Bahkan karena setiap sifatnya orang itu mesti apa dari sifat bosen. Gara-gara Allah Subhanahu wa taala ngerti nek setiap menungso iku duweni sifat bosen, mulane pangeran iku gawe model ketaatan macam-macam. Tujuannya apa? Tujuannya supaya makhluk ini yang sudah bosen dengan satu ibadah, maka bisa berpindah dengan ibadah yang lainnya. Nisbatnya satu contoh, sampean sholat semuanya ternyata untuk 40 rakaat bosen, pindah ning zikir. Sampean zikir bosen, sampean sholawatan mawon. Nggih. Jadi dua lu nyewok kelmik, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Engko nek kita pegel pikiran, ya wis model ibadah turu. Mboten apa-apa. Tujuannya sampean turu, gen engko nek tangi kuat ibadah meneh. Nggih. Mulane As-Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad beliau ngendikano, berhubung pangeran iku ngertine al-malal itu min sajjiyatil insan, sifat bosen itu termasuk karakter yang menungso. Oleh karena itu Allah nggawe ketaatan itu model. Mulane nggak bisa kita mengklaim ibadah yang kita lakukan kemudian itu yang paling utama dibanding ibadah yang dilakukan oleh orang lain. Kenapa? Karena jangan-jangan orang lain itu ketika sampean tuntut model ibadah seperti sampean, mereka malah orang menikmati. Justru mereka menikmati dengan model ibadah yang lain yang berbeda dari ibadah yang sampean lakukan. Oke. Jadi ku cara dawuh As-Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad kaya ngono nggih, berhubung pangeran iku ngerti nek menungso iku duweni sifat bosen. Mulane pangeran iku gawe model ketaatan ya macam-macam. Oke. Dan ketika kita mempelajari sirah Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi nggawe model ketaatan ya macam-macam. Dan menyaksikan sahabatnya Kanjeng Nabi model ibadahnya macam-macam. Di antaranya satu contoh. Di antara yang diapresiasi oleh Rasulullah SAW terhadap Sayyidina Utsman itu satu ibadah tentang sedekah, yang kedua ibadah tentang sifat isin.
Jadi Sayyidina Utsman itu wong sing banget isine sause Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di antara ibadah yang dilakukan oleh Sayyidina Umar yang diapresiasi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sifat kendele. Mulane Sayyidina Umar itu terkenal dengan Al-Faruq. Al-Faruq itu wong sing banget iso bedakno mana yang hak dan mana yang batil. Di antara ibadah Sayyidina Abu Bakar yang diapresiasi oleh Rasulullah SAW adalah sifat kendele. Mulane wonten hadis, meskipun hadis ini tidak sahih, itu mengatakan wong sing paling kendel, bukan tegas ya, wong sing paling kendel sakwuse Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu adalah Sayyidina Abu Bakar. Di antara ibadah Sayyidina Ali karramallahu wajhah yang diapresiasi oleh Rasulullah SAW adalah sisi beliau dalam menyampaikan keilmuan. Ini adalah tampilan-tampilan sahabat-sahabat Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jadi sampean terserah lah, terserah sampean boleh ngibadah model apa wae. Sing penting waktu sing sampean miliki, nafas yang sampean nikmati saat ini, piye carane sampean gunakno apa? Ibadah. Mulai cara wali-wali itu angger sak nafas mesti zikir. Nek kita sak nafas rasan-rasan. Dadi nek wali-wali ini pengiran satu nafas saja digunakan untuk apa? Zikir. Iku saking perhatiannya para wali-wali ini Allah terhadap kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada beliau-beliau. Yang kedua kaitannya dengan waktu. Waktu itu nggak bisa sampean beli. Meskipun sampean sugih, ya, atau miliarder atau apalah, itu nggak mungkin sampean akan mampu membeli apa? Waktu. Oleh karena itu, piye carane, waktu yang saat ini kita miliki kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Dan di antara penyebab sok ben ahlul jannah, penduduk swarga kuwi nelongso. Nggih, nelongso. Ning gone swarga ya ono nelongso. Jadi ahlul jannah sok ben nelongso ning gone swarga itu ternyata gara-gara ada satu waktu, ada satu saat di mana beliau-beliau ku ora eling pangeran. Wong jenenge menungso termasuk ahli swarga kadang kan ya ora tau zikir ya. Kadang ora tau apa? Zikir. Lha iku sok ben nyebabno sampean nelongso, bahkan nelongsone iku ning gone apa? Swarga. Itu gara-gara ada satu waktu, ada satu saat yang tidak dimanfaatkan untuk melakukan apa? Zikir. Oke, mulane waktu yang saat ini kita miliki yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, piye carane kita manfaatkan. Oke. Ojo kok pepe agar Ramadan tok musiman. Lah yo nikmate pangeran ku tiap detik, tiap waktu. Lah kita semangat ibadah kok pas waktu apa? Ramadan. Dan saya yakin wong ibadah kok model musiman iku ora mungkin 30 dina tutup. Nisbate tarawih mesti ana boloke, mesti apa? Ana boloke. Gara-gara apa? Ya gara-gara pancen ibadah iku musiman, ngenteni Ramadan. Ya. Beda nek wong tiap dina istiqomah. Iku Ramadan malah menjadi spesial. Tapi wong nek musiman anggur Ramadan lagi sregep, Sawal lemes meneh. Selo mikir anjing. Besar mikir korban wah alamat. Jadi aku ora kok ngritik tapi iki apa? Tapi fakta ya, di mana ulama-ulama itu dia caranya memanfaatkan apa? Bener-bener memanfaatkan waktu. Oke. Mulane ciri khas para nabi ya, semua nabi ya, mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad SAW, di antara yang diapresiasi oleh banyak ulama itu adalah atine kuwi mesti eling Allah Subhanahu wa taala. Mulane ciri khas ya, ciri khas apa meneh ciri khas kanjeng Nabi Muhammad SAW, meskipun mripate kuwi sare tapi atine ora mungkin sare. Iku beda karo kita. Nek kita kuwi mripate melek atine sare. Nek sare saya mending tegugah nek mati menawa. Nek para nabi boten ya, para nabi meskipun mripate sare tapi atine tetep zikir ning gone Allah Subhanahu wa taala. Lah dengan zikir ning gone Allah Subhanahu wa taala di antara manfaatnya satu nggih. Ati ku sae. Urip ya sae. Soalnya eling Allah Subhanahu wa taala terus. Sing kedua, setan apa mediki mesti kang ilang.
Atine wong ku nek zikir terus nggih. Setan ape medik iku kan ngilang. Ojo arep-arep ganggu. Ojo arep-arep ngerayu. Medik kowe kan ngilang. Mulane sampai ana riwayat hadis sing nerangno setan sing ning kono tugase ngerayu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku pada akhirnya Islam. Sebagai riwayat. Nggih. Dadi setan sing ning kono tugas sing ngerayu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku pada akhirnya Islam. Sebagian riwayat meneh setan kuwi gak Islam, tapi Kanjeng Nabi selamat sangka setan kuwi. Kenapa bisa selamat? Gara-gara atine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku eling pangeran terus. Jangankan sekelas Kanjeng Nabi, sekelas Sayyidina Umar wae, angger ana dalan kok lewati Sayyidina Umar, ora mungkin setan lewat kono. Iki sekelas Sayyidina Umar. Apa meneh sekelas para nabi. Iku diantara manfaatnya apa? Dikir ya. Wong sampean yo karo kerja maca selawat apa abot lek Allahumma sholli ala Muhammad kan yo enteng ora bayar kok. Ora apa? Ora bayar. Lha sampean nyaman ning tempat dangdutan iku bayar. Tapi sampean maca Allahumma sholli ala Muhammad ya. Ngono tok wis ganjar pirang-pirang. Yo ora bayar, yo gratis. Jadi itu diantara manfaatnya apa? Manfaatnya dikir. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhi darajatu mongko utawi ikilah pira-pira derajat. Mulai derajat pertama sampai keempat. Kulluha ya sekabehane hadhi darajat iku kharijatun iku metu an-nadharil faqihi saking pandangane wong sing alim fikih. Intinya derajat-derajat tersebut itu tidak termasuk kajiannya ulama-ulama ahli fikih. Ila darajata kejaba derajat al-ula yang pertama. Wa huwa utai ad-darajatul ula. Iku wara usyudi wiraine pira-pira seksi. Wal qudati lan pira-pira juru putus utawa hakim. Wa malan perkara yakdahu kang nyacat kono apa ma fil adalati ing dalem sifat adil. Wal qiyamu utawi jumenengi. Wal qiyamu utawi jumenengi utawa nglakoni bidzalika kelawan mengkono-mengkono ad-darajatal ula layan fi iku ora ngilangake. Apa al-qiyamu bidzalik ora ngilangake al-isma ing dosa fil akhirati ing dalem akhirat. Qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Wabisata marang sahabat jenenge Wabisah. Li Wabisata marang sahabat jenenge Wabisah. Kanjeng Nabi ngendika istafti qalbak. Istafti jaluk fatwa sapa sira. Istafti jaluk fatwa sapa sira qalbaka ing ati sira. Wa in aftauka wa in wa aftauka wa aftauka wa in aftau senajan fatwa senajan hukumi kono sapa menungso ka ing sira wa aftau lan padha hukumi sapa annas sapa menungso ka ing sira wa aftau lan padha hukumi padha fatwa kono sapa menungso ka ing sira. Intine nggih iki jelasno bahwa wal qiyamu bidzalik layan fi al isma' fil akhirat. Jadi nek sampean nglakoni sifat wirai yang pertama, ya, sifat wirai yang pertama yaiku sifat wirai sing nyebabno umpama sampean dadi seksi, persaksiane sampean ditampa dengan cara semisal satu contoh taate sampean secara dohir luwih akeh daripada maksiate. Nggih. Dadi nisbati satu contoh nggih, sampean sedina maksiat ping 5. Taate ternyata ping 6. Iku berarti sampean wis diarani wirai. Tapi wirai tersebut hanya dalam urusan duniawi. Dalam urusan apa? Duniawi. Sok ben dalam urusan akhirat ora jamin. Nggih, ora jamin. Mulai dari mriki Imam Ghazali mengutip hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istafti qalbak wa in aftauka wa aftauka wa aftauka. Dadi ngene nggih. Sahabat Kanjeng Nabi ku ana sing jenenge Wabisah bin Ma'bad.
Wabisah bin Ma'bad kuwi sowan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memastikan untuk memastikan yang dimaksud albir kebaikan itu apa, yang dimaksud al-ismu yang dimaksud dengan dosa itu apa. Jadi Wabisah sowan ning Kanjeng Nabi takon apik iku apa, dosa kuwi apa. Kemudian Kanjeng Nabi ngendikane ning gone Wabisah istaftiqul bak, sampean njaluk fatwa, njaluk keputusan atimu dhewe. Sangka hadis Kanjeng Nabi iki yang pertama yang bisa kita simpulkan, memang fitrah atine setiap manusia itu apik. Saelek-elek wong itu awal mulanya mesti nggadahi fitrah sing apik. Dene kok sampai dadi rusak iku gara-gara wonge dhewe. Mulane maklum nek wonten hadis mamin mauludin ila wayuladu alal fitrah. Ora ana bocah sing tek lahirno kecuali dalam kondisi fitrah. Kondisi fitrah kuwi mestine bocah tidak nglakoni apik iku gampang. Nek ana bocah tidak nglakoni apik kok angel iku berarti wis terkontaminasi, wis kecampuran perkara-perkara sing elek. Wis. Saya kembali pada hadis iki, istaftiqul bak. Kesimpulan yang pertama adalah iku nudono bahwa atine setiap manungsa kuwi awal mulane apik. Kemudian yang kedua yang dijelaskan oleh sebagian ulama, ati ting mriki apakah setiap hatinya manusia bisa dijalui fatwa? Ternyata jawabannya para ulama boten. Ati ting mriki yang dimaksud adalah ati sing ning kono ora kecampuran sifat tomak, yo ora seneng donya. Angel iki. Jelas banget. Nek atine sampean kok tomak nggih, duweni sifat tomak, sithik-sithik tamak, sithik-sithik tamak, muga-muga teh gratisi, ya, muga-muga teh gratisi. Iku ati sing ora iso teh gawe standar. Kenapa Kanjeng Nabi ngendikane ning Wabisah kok istaftiqul bak? Karena Kanjeng Nabi pirsa bilih atine Wabisah iku ati sing ora tamak, ya ora seneng apa donya. Dadi ati sing iso kena gawe standar yaiku ati sing ning kono resik sangka sifat tamak, resik sangka seneng donya. Iku sing kena garis standar. Kalau sampean duweni ati kok resik, nggih, maka komentarnya siapapun jangan sampai mempengaruhi fatwane atine sampean piyambak. Nggih. Oleh karena itu hadis ini sebenarnya dilanjutkan oleh Rasulullah SAW. Kelanjutannya adalah karena yang ditanyakan Wabisah itu satu kaitannya dengan kebaikan, yang kedua kaitannya dengan dosa. Yang namanya kebaikan itu dadekno ati tenang. Siapapun orang yang melakukan kebaikan itu dadekno ati tenang. Nisbate sampean ora tau nulung kecelakaan, ujug-ujug ono kecelakaan ning gone ngarepe sampean tulung. Kok dadekno sampean ae itu berarti nuduhno keapian. Nggih. Jadi Kanjeng Nabi itu kalau membuat standar, yang namanya kebaikan itu adalah dadekno atine wong sing nglakoni keapian iku apa? Ayo. Lah ati sing ayem pas nglakoni keapian iku nek ati sing ning kono resik. Tapi ati nek wis kadung kotor, semisal atine sampean tomak, aku nulung bunga gente opai, ternyata gak opai. Kira-kira nyesel ta ora? Mesti nyesel. Saya tak gebeton aku jan nolongi, ya. Kok ora ono opai. Gara-gara atine tomak. Sedangkan yang dimaksud dosa, nggih, yang dimaksud dosa iku ndadekno ati gelisah. Sampeyan nglakoni dosa dhewean ora ono sing ngerti kejaba sampeyan karo Allah Subhanahu wa taala. Kok ndadekno atine sampeyan ku gelisah ora nyaman iku berarti nuduhno apa? Dosa. Itu yang dimaksud adalah kaitannya pertanyaane Wabisah, apik iku apa, dosa iku apa? Apa. Tapi pertama kali yang disampaikan oleh Rasulullah terhadap Wabisah adalah istafti apa? Istaftiqul bab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal faqihu utai wong sing alim faqih. Wal faqihu utai wong sing alim faqih kula yatakallamu ora ngomong utawa ora bahas sapa al faqih fi hazazatil qulubi ing dalem pira-pira perkara kang motong-motong pira-pira ati. Dadekno ati ora ayem. Wa kaifiyati cara gambare fi hazazatil qulubi ing dalem pira-pira penyakit ati.
Wa kaifiyatul amali lan carane ngamalno biha kelawan al-qulub. Bal fima bali ing dalam perkara yakdahu kang nyacat kono apa nyacat fil adalati ing dalam sifat adil. Faqat mongko belakane ma yakdahu fil adalah. Fa idzan mongko ing dalem nalikane mengkono-mengkono al-faqih la yatakallamu fi hazazatil qulub. Jami'un nadharil faqih utawi sekabiane pandangane wong sing alim fikih iku murtabi totun iku berkaitan bidunya kelawan donya allati kang dia kang iku kelawan allati sholahut thariqil akhirati utawi bagusi dalan akhirat. Sholahut thariqil akhirati utawi bagusi dalan akhirat. Fa in takallama mongko lamun bahas. Fa in takallama mongko lamun bahas kono sapa al-faqih wong sing alim fikih fil ismi ing dalam dosa wa sifatil qalbi lan pira-pira sifati ati wa ahkamil akhirati lan pira-pira hukumi akhirat fadzalika mongko utahi mengkono-mengkono al-faqih iku yudkhilu nglebokake kono sinten al-faqih fi kalamihi ing dalam dawe al-faqih ala sabili tatafuli ing atase dalan tataful nggih. Tataful kuwi ora wilayahe tapi dimasuki. Cara gampang ini tataful nggih. Tataful iku sampeyan ora diundang melu teko. Nggih. Iku namanya apa? Tataful. Hukume tataful iku haram. Nggih. Semisal satu meskipun nggih, meskipun sing duweni acara iku dulure sampeyan piyambak, sing duweni acara kuwi kanca akrabe sampeyan piyambak, utawa bahkan sing duweni acara kuwi anake sampeyan piyambak utawa wong tuane sampeyan piyambak. Nek sampeyan ora diundang kok ning kono sampeyan teko iku hukume haram. Teko tok iku wis ora oleh. Sing kedua, engko nek sampeyan teko kok sampe mangan apa sing sampeyan pangan ya hukume haram. Nggih. Iki nek sampeyan berbicara fikih, nggih. Mulane hati-hati. Di antara meneh tataful, nggih, di antara meneh tataful. Umpama satu contoh nggih. Abah sing diundang. Aku kon makili. Aku diutus abah kon makili ning gone sahibul hajat. Aku teko. Nggih. Aku teko iku kudu jaluk izin. Ya semisal satu contoh ngapunten abah boten saged rawuh kula ingkang makili pripun. Nek temagano ya mlebu nek ora temagano ya balik mulai. Tapi kebangetan ora magano ya. Nek sampe aku langsung ujug-ujug mlebu, iku gak oleh. Mlebune tok wis haram. Sing kedua, iku nek sampe ana daran, meskipun iku sak upo kok mlebu padaranku, mlebu tengku, iku ya hukume haram. Nggih. Mulane sampeyan hati-hati, aja kok blusak wae nggih. Ora diundang melu mlebu, bae golek gratisan. Lah kecuali nanti kayak diumumno semisal kayak gini ngaji, wis pokoke kanggo ngaji umum. Sampai mlebu rasa izin. Kula ajeng nderek ngaos pripun jenengan izin apa mboten gak usah. Karena memang dari awal desainnya kanggo apa? Umum, Lah kaya undangan-undangan kan wong tertentu. Artinya wong sing diundang sing kon rawuh ngono lho, nggih. Lah ternyata sampean ora diundang, ujug-ujug rawuh gara-gara omahe pepetan karo sahibul hajat. Nek sampean ora diundang ora usah rawuh. Nggih. Paham nggih? Nek sampean rawuh itu wis haram. Sing kedua sampean mangan, sampean ngombe iku haram kabeh. Nggo berkat tambah haram iki. Nggih. Iku sampean minangka gawa dosa para omahe sampean. Nggih. Hati-hati nggih iki kaitannya karo apa? Tataful nggih. Tataful iku di mana sesuatu yang bukan wilayahnya, sesuatu sing ning kono sampean ora diundang kok sampean mlebu iku hukumnya apa? Haram. Nggih. Wis mulane sampean apa? Hati-hati nggih. Hati-hati. Umpama satu contoh kayak gini, sampean diundang sampean ora iso teko, nggih. Sampeyan yo nelpon dengan saya bupet, ngapunten kula mboten saged dugi niki anakku apa sing tak utus, nggih. Ya meskipun cilik ya kok ora apa-apa, gitu ya. Tapi nek entuk apa? Nek entuk izin. Nek ora entuk izin ya haram itu kan, nggih. Wis hati-hati. Kama qad yadkhul. Dari Jawa ku ya repot nggih, Jawa repot. Karena gini nggih. Kita terangno hukum fikih dan minimal ngerti lah.
Ning Jawa iku ana adat kadang bapake sing diundang tapi bapake ora iso teko, akhirnya bapake maklum ning gone anake. Iku harus dadi adat, nggih. Kemudian di antara kajiannya para ulama, sesuatu kalau sudah menjadi adat, nggih, itu nanti tunazzalu manzilata sati napa boten. Artinya itu loh, tunazzalu manzilata sati. Dadi nisbate sampean sing sahibul hajat, sampean ngundang abah, ya sampean ngundang abah. Ya. Tapi biasane pancen ning Jawa kuwi nek sing sepuh ora iso rawuh, sing nom diutus rawuh. Adate kan kaya apa? Kaya ngono. Lah ketika sing enom iki rawuh, iki butuh izin ning gone sahibul hajat utawa ora, lah itu diperkhilafkan ulama. Sing tak terangno awal mau hukum asline. Nggih. Kan sampean ngerti? Hukum asline nek sing tuwa sing diundang, sing teko kok sing enom, iku nek pengen mlebu ning gone tempate sahibul hajat kudu njaluk izin dhisik. Ngapunten apa boten saged rawuh, kula dipun wakili jenengan izini napa boten. Nek izini ya mlebu, nek ora izini ya balik mulai. Nggih. Tapi kebangetan. Nggih, iki hukum asline. Sekarang kalau di Jawa itu ada istilah adat. Sudah tren, okay? Entah itu yang kiainya ataupun masyarakatnya biasa. Ternyata nek sing bapake ora iso teko, anake sing diutus mangkat. Lah, dengan adat yang seperti ini, okay, apa yang diposisikan sebagaimana undangane sahibul hajat utawa ora, ulama khilaf. Ono sing ngarani nek wis dadi adat berarti umpama wakile kok teko ora usah njaluk izin ning gone sahibul hajat. Jadi langsung mlebu boten napa-napa. Karena sudah menjadi adat. Tapi sebagian ulama boten. Nggih. Kudu tetep njaluk izin ning gone sahibul hajat. Wis terserah sampean milih. Wis tak wae pilihan. Wis tak wae apa? Pilihan. Daripada sampean mumet golek sing genah-genah wae. Dadi ora usah pokoki izin. Iku paling genah nggih, paling apa? Paling genah enteng ora ruwet ya. Delok yo bayangno. Yo nek omahe pedhek, lho omahe adoh. Nggih. Terus jaluk izin sahabat, ngapunten boten saged rawuh bapak kula ingkang kan makili. Aku ora ngundang awakmu, aku ngundang bapakmu. Ya kan ya mesano. Ya mesano. Hubungane dadi apa? Ora kena kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kama qad yadkhulu. Kaya teman-teman mlebu fi kalamihi ing dalem dawuhe ulama ahli fikih apa syai'un apa suwiji-wiji minat tibi saking ilmu kedokteran wal hisab bilan hitung-hitungan wan nujum milan ilmu nujum yaitu ilmu perbintangan wan nujum milan ilmu nujum wa ilmil kalami lan ilmu tauhid wa kama tadkhulu lan kaya ule melbu apa al hikmah apa hikmah fin nahwi ing dalam ilmu nahwu wa syi'ri lan syair. Waqat kana lan teman-teman ono sapa Sufyan As-Sauri, Imam Sufyan As-Sauri. Wa Sufyan As-Sauri iku imam fi ilmi dzahiri ing dalam ilmu zahir. Yaqulu iku ngendika sapa Sufyan As-Sauri ngendikane inna talaba hada laisa min zatil akhirah. Setuhune golek iki ilmu, yakni ilmu fikih sing urusan duniawi laisa iku ora ana apa talab hada min zatil akhirati iku saking sangune akhirat, ya. Min zatil akhirati saking sangune akhirat. Kaifa hale kaya apa wa qadit tafaku. Hale teman-teman sepakat sapa ulama ala ana syarafa ing atase sepuhune kemuliaan fil ilmi ing dalam ilmu iku liyuk malah supaya den ngamalno apa bi kelawan ilmu. Dadi tujuannya sampean golek ilmu iku gen iso ngamal. Nggih. Soale ngene nggih. Di antara ceritane orang-orang soleh ketika menanggapi setan itu kalau mengganggu orang yang ibadah, nggih. Nek ono bos setan takok anak baik. Di antara pertanyaannya itu adalah sing ibadah iku wong bodoh tau ngalim. Ngono ya. Dadi bos setan, nggih. Dadi bos setan iki ya ono, ora kok bos menungso tok mboten nggih.
Nek ana bos setan iku takok ning gone anak buah, sing ibadah iku wong bodho ta wong alim? Kalau jawaban anak buah kok ternyata sing ibadah wong bodho, iku bos setan ngomong jarno wae. Karena wong bodho iku ya bener ngibadah tapi untuk pegelit tok. Ora mungkin untuk apa? Ganjaran. Nggih. Mulane asasul amal, pondasi amal iku kudu didasari dengan ilmu. Minimal umpama sampean wis gadahi rutinan ibadah yang selama ini sampean yakin itu sebagai ketaatan, kok sampean durung mantep tenanan, iki bener-bener ibadah utawa ora, sampean takono sing ahli ilmi. Nggih. Aku duweni rutinan koyo ngene iki aku tau ora. Gen sampean nglakoni iku bener-bener mantep lho. Aja sampai sampean wis pegelen wiridan mulai jam 5 esok sampai jam 7 pegelen ternyata coros bos setan jarno wae paling tok pegelen tok. Tapi kalau yang melakukan ibadah itu adalah orang alim, bos setan ini bener-bener ngutus ning anak buah ganggu tenanan. Ya. Mulai sampai ana cerita ning gone siji masjid ana wong bodho ibadah sing alim turu. Nggih, sing bodho ibadah sing alim turu. Itu ternyata setan lebih memilih ngipasi wong alim. Sing wong bodho sing ibadah jarno mawon. Lah sebagian anak buah setan yo takok, lah iya sing turu kok sampean kipasi, ya sing ibadah kok ora sampean apa ganggu. Ternyata jawabane setan sing ngipasi wong alim kuwi, jawabane yo simpel. Wong bodho kuwi nek ngibadah untuk pegelit tok. Lah kenapa wong alim kita kipasi? Supaya dekne tetep turu. Engko nek tangi mesti ngibadah. Lah pada saat wong alim ku ngibadah, aku sing susah ngono lho ya. Turune wong alim wae itu dipertimbangkan oleh setan. Sedangkan ngibadah wong bodho sama sekali tidak dipertimbangkan setan. Wes iku kaitane sing pertama nggih. Kaifa waqad tafaqu ala anna syaraf fil ilmi liyumala nggih. Mulane sampeyan duweni ilmu nek cara standare para ulama minimal sampeyan zakati. Lah zakate ilmu yaiku dengan sampeyan ngamalno. Kenapa disebut sebagai zakat? Karena ulama itu sadar, semisal nisbate sampeyan duweni ilmu 10. Itu minimal salah satu di antara 10 ilmu ini sampeyan iki sampeyan ngamalno. Sampeyan duweni ilmune haji, ilmune poso, ilmune sedekah, ilmune salat, ya minimal salat lah sampeyan lakoni. Zakate ora apa-apa dan seterusnya lah. Minimal ono sing sampeyan lakoni. Engko nek sampeyan duweni ilmu 100, 10 kudu sampeyan lakoni. Mulai caranya apa? Zakat. Yang namanya zakat itu enggak mungkin semua harta dikeluarkan. Nisbatnya sampeyan duweni duit 1 miliar, sampeyan sedekahno kabeh. Itu namanya bukan zakat. Tapi yang sebagian atas nama zakat, yang sebagian lagi sudah atas nama apa? Sedekah. Kalau sudah disebut zakat berarti hanya sebagian. Nisbate sampean duweni ilmu 100, ya 10 sampean ngamalno, sing 90 urung sampean apa? Ngamalno. Nggih. Dadi kemuliaan ilmu itu terletak pada saat sampean ngamalno utawa mboten. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Fa kaifa maqo hale kaya apa? Yudallu den nyono apa annau setuhune ilmu iku ilmu li'ani, ilmu li'an. Ilmu li'an kuwi ilmu sumpalian. Nggih, sumpalian kuwi ngene ya. Biasanya yang gede ilmu fikih ono nggih. Sumpalian kuwi wong lanang li'an ning gone wong wedok. Nggih, li'an ning gone wong wedok. Yang nanti pada akhirnya potensinya adalah antara laki-laki dan perempuan itu nanti furqah, berpisah. Okay. Itu melalui sumpah apa? Sumpah li'an. Dan itu berat. Karena gini, firqah yang perpisahan antara suami dan istri yang disebabkan oleh li'an, okay, yang disebabkan oleh apa? Li'an. Itu nggak mungkin dirujuk. Okay, nggak mungkin apa? Dirujuk. Ning gone donya ora mungkin kumpul meneh. Sok ben umpama mlebu swarga kok padha-padha jomblone, ora mungkin kumpul meneh. Beda nek sampean furqah pisah gara-gara tolak. Semisal satu contoh ana wong lanang nolak bojone, tolak tuki salasan, awakmu tak talak ping 3. Ning gone donya itu masih bisa dirujuk, diakati neh dengan cara semisal
teleti wong. Teleti wong, bar teleti wong sampai rabi meneh. Itu masih bisa kumpul. Lah seandainya tidak dileti wong yo ora kumpul ning gone donya, ternyata mati dalam keadaan apa? Jomblo karone akhirnya. Ternyata ketemu ning gone surga. Iku iso sampai rabi meneh. Mulane syariat Kanjeng Nabi Muhammad atau syariat Islam nggih, itu pertama kali terjadi di surga dan nanti di surga itu juga bisa dilakukan kembali, yaitu rupane nikah. Nabi Adam Sayyidah Hawa iku nikah ning surga. Sok ben fi yaumil kiamat nek sampean mlebu surga, rabi ku iso. Mulai di antarane garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang nanti di surga itu satu Sayyidah Maryam, yang kedua Sayyidah Asyah. Oke, satu Sayyidah Maryam yaitu ibuke Nabi Isa, yang kedua adalah Sayyidah Asyah. Sayyidah Asyah itu biyen bojone Fir'aun. Iku sok ben dadi garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning gone surga. Soale ning gone surga sok ben iku tetep ana akad nikah. Oke. Lah sampai ning donya kok siji tok ya sok ben njaluk tambah ning gone apa? Swarga. Oke. Ketok ning gone donya kok siji kangelan kabeh. Wassalam wadian landian. Jadi har kuwi madakno bojone sampeyan ning gone ibuke sampeyan. Contoh nek ning gone bahasa Arab anti alayya kadhri ummi. Awakmu iku padha karo ibuku. Oke, sampeyan ngomong bojone sampeyan. Awakmu iku padha karo apa? Ibu. Itu namanya sumpah zihar. Oke. Iku bahaya. Ya, bahaya. Engko ya ono dendane. Nek ora sampai bayar denda ya kudu apa? Furqah dan seterusnya nggih. Dawa iku bahasane nggih. Wassalami lan salam, akad pesen, wal ijarati lan nyewake, wasorfi lan sorof. Sorof kuwi wong sing dodolan emas utawa dodolan perak. Waman utai wong ta'allama kang belajar ngono sapa man hadil umura ing iki pira-pira perkara liyatakor roba supaya pedhek kono sapa man bitaat biha kelawan numandangi. Bitaat biha kelawan numandangi hadil umur ilallahi pedhek ilallahi marang Allah taala maulur Allah fa wa mongko utaiman iku majnunun iku wong kang gendeng. Majnunun iku wong kang gendeng. Wa innamal amalu lan angin mestine utawi amal iku bil qalbi kelawan ati wal jawarihi lan pira-pira anggota tubuh fit taati ing dalam pira-pira ketaatan nggih. Dadi atine yo dijogo, anggota fisik dijogo, piye carane nglakoni apa? Nglakoni taat nggih. Syukur-syukur mau nggih kaitane karo apa? Kaitane karo wirai nggih. Biasanya wirai itu yang dikaji oleh para ulama mayoritas adalah kaitannya karo panganan. Nggih, kaitannya karo panganan. Karena gini nggih. Kita sering terangake kalian para ulama di antara ayat Al-Qur'an itu ya ayyuhalladzina amanu qulu minat thayyibati wa'malus sholihat. Nggih, wahai orang-orang yang beriman, qulu minat thayyibat, sampean dahar nek dahar sangka perkara-perkara sing halal. Thayyibat itu artinya adalah sesuatu yang halal. Kemudian nek bar sampean nglakon mangan sing halal, kemudian wa'malus sholihat, sampean lagi ngamal soleh. Kemudian nek sampean takok, kenapa nggih? Al-Qur'an itu sampai membahas tentang makanan, nggih. Yang pertama yang dijelaskan oleh para ulama diantaranya itu menunjukkan betapa pentingnya daharan sangka perkara sing halal. Banget pentingnya. Karena barokah daharan sing halal iku nanti akan berdampak ning gone ngamal soleh. Mulane sampai ono pengendikan sampeyan salat sak pol-pole sampeyan. Ono wong poso sak pol-pole, qiyamul lail sak pol-pole, tapi kalau tidak menjaga soal makanan yang halal, maka jangan berharap poso nitik tompo, qiyamul lail nitik tompo, salate di tompo. Mulai di antara sebagian yang disampaikan oleh Imam Al-Qusairi, itu di antara pesannya beliau, sampean kudu memperhatikan daharannya sampean. Bener-bener sangka perkara sing halal utawa ora. Nek daharane sampean kok ternyata perkara sing halal, sampean ora poso ora apa-apa, ora qiyamul lail ora apa-apa. Dawa ini sebenarnya bukan kok tujuannya gen sampean males qiyamul lail, males poso mboten.
Karena beliau itu punya perhitungan. Kalau orang itu darane wis halal, ora usah sampean perintahno poso wis mesti poso, karena saking entenge poso. Ora usah sampean perintahno qiyamul lail, tetep nglakoni qiyamul lail, karena fisiknya enteng nek gawe nglakoni apa? Taat. Di antara meneh dawuh Abdullah bin Umar bin Khattab. Beliau ngendikano nggih. Nek ana wong nglakoni salat sampai bungkuk. Kemudian nek ana wong nglakoni poso sampai awake nek cara bahasane wong Jawa lunglit, balung karo apa? Kulit. Aja arep-arep posone manfaati, aja arep-arep salate manfaati nek darane isih haram. Begitu pula kaitannya karo daharan sing subhat. Kenapa daharan subhat kok menjadi perhatiannya para ulama? Karena gini, di antara yang disampaikan oleh Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, beliau ngendikano, bagi orang yang ahli ibadah, subhat itu lebih ekstrim daripada yang haram. Jadi masalah makanan itu kan ada yang halal, ada yang subhat, ada yang haram. Kalau kita yang sering kita perhatikan, sing penting orang haram. Mangan subhat ora apa-apa, mangan halal tandu. Tapi kalau cara versinya Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, beliau ngendikano, bagi orang yang ahli ibadah, subhat itu lebih ekstrim daripada yang haram. Beliau memberikan penjelasan, karena kalau sesuatu yang haram, itu orang yang ahli ibadah ngerti, oh iki haram. Nah iki haram berarti harus ditinggalkan, ngerti. Seandainya sudah terlanjur makan perkara sing haram, maka dia berusaha tobat. Tapi kalau sesuatu yang subhat, itu kan gak jelas. Jangan-jangan yang dikonsumsi itu sesuatu yang haram, tapi diyakini sebagai sesuatu yang halal. Yes, ya. Jadi itu kaitannya karo subhat. Terus meneh sampean nompo pemberian orang. Nggih. Karena ojo sembarangan sampean nompo pemberian orang, entah itu uang, entah itu daharan ataupun yang lainnya. Oke. Ngene nggih. Nek sampeyan tek wae wong iku mbok wujud duit, mbok wujud apa wae lah. Sampeyan delok dohire wae, ora usah delok atine. Wong kapasitas sampeyan kok delok apa? Atine. Iki ati apik, ati bosok ora usah. Sampeyan delok dohire mawon. Nek tek delok dohire wong kuwi kok ternyata apik, langsung tampa mawon. Ora usah sampeyan takoki. Iki saka ndi? Nggih, halal ta ora usah. Siji takoki sampean itu yo nganggur, cara syariat yo ora benerno. Dadi kita itu kalau diberi orang, nggih, wae wong, kita delok dohire mawon. Ora usah sampean injen-injen atine kok ana apa, kerjane kok ana apa ora usah. Delok dohire tok. Oh apik, ya wis tampa ngono ae. Wis paham nggih? Lah nek sampean tek wae wong, wonge gak jelas. Iki wong apik utawa wong elek, nggih. Yang harus sampean lakukan, sampean takok tapi halus, sopan. Nek wani, nek wani. Ya, sampean takok tapi sing sopan. Niki halal apa betul? Karena orangnya belum jelas. Iki wong apik utawa wong. Kadang ngono, sampean ziarah ning Wali Songo utawa Wali Jatim utawa Wali Jateng, sing durung Wali Jabar jarene. Sampean ketemu wong, ora kenal, ujug-ujug wae sampean semisal 1 juta. Tek delok dohire, wong ora tau kenal, ora ngerti ki apik ta? Ya sampean takoki sing apik mawon, sing halus, sing sopan. Niki halal apa mboten? Nek wis jawab halal, ya wis saged tampa. Nggih. Iki masalah nampa lho ya. Ora masalah mengkonsumsi. Sing tak terangno iki masalah apa? Nampa. Kemudian meneh nek sampeyan tek wae wong kok ning kono dohire ku elek. Semisal duweni kebiasaan maling, duweni kebiasaan korupsi. Ora usah sampean tampa. Wis paham nggih? Dadi nek tak baleni menawa iki bahas nampa pemberian orang. Nek dohire wong kok apik langsung sampean tampa. Ora usah sampean takoki. Nek sampean tek wae wong wonge ora jelas iki apik ta elek. Langkah yang terbaik bagi sampean adalah takoki tapi halus. Cara Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, umpama ora sampean takoki gak apa-apa. Nggih. Tapi sing apik sampean takoki iki halal napa haram. Nek halal ya wis, ora usah sampean jeruk-jerukno. Tapi nek sampean tek wong kok ternyata ning kono dohire kok ternyata elek, ora usah sampean tampa.
Iki orang bahas loro hati ta ora loro hati. Iki minangka njaga awake sampean piyambak. Yes. Lah ketika nanti sudah sampean terima, nggih, sudah sampean apa? Terima, maka ada langkah yang kedua yaitu kaitannya karo mengkonsumsi. Nggih. Lah untuk yang kita konsumsi bagaimana? Yang kita konsumsi adalah satu kalau memang wong sing ngowahi kita bener-bener apik. Doire kok apik ya wis. Sampeyan tewe dhuwit 10.000 wis gawe ngopi bareng. Mboten napa-napa. Nggih. Nek wonge kok ternyata ora jelas, nggih, apik ta, elek sampean tampa mboten napa-napa, tapi diusahakan semaksimal mungkin ojo sampai mlebu wetenge sampean. Artinya orang mlebu wetenge sampean, mbok sampean gawe tuku baju utawa sampean gawe tuku sandal, gawe tuku paketan terserah. Sepenting ojo mlebu apa? Weteng. Yes. Lah untuk yang ketiga tadi karena tidak sampean terima ya sudah. Gak usah sampean apa bahas, wong ora sampean tampa ya. Ora sampean apa? Tampa. Nggih. Iku kaitane karo jaga awake sampean piyambak. Dan ulama-ulama dulu itu banget perhatian. Di antara iki, ngene iki. Wonten ulama nek boten lepat asmane Ibrahim bin Adham. Iku waline pangeran. Nggih, waliyun min auliyaillah. Beliau kuwi tau dadi karyawan. Tugasnya njogo kebun. Nggih, kita critakno makome-makome wali. Karena sebenarnya nek cara dawe para ulama, para habaib, setiap orang itu sebenarnya punya kesempatan besar dadi wali. Orang wali murid mboten lho. Waliyun min auliyaillah, punya kesempatan besar. Ini saya hanya menyampaikan dawe para ulama, bukan dari saya pribadi mboten nggih. Setiap manusia, entah itu dari kalangan bangsawan ataupun tidak, dari kalangan orang biasa ataupun pejabat atau penyanyi, punya kesempatan besar jadi wali. Kenapa orang itu kok kesulitan jadi wali? Gara-gara tidak bisa menjaga apa yang didahar. Biyen kuwi ana waline pangeran jenenge Ibrahim bin Adham. Beliau dadi karyawan tugasnya njaga kebun. Pada suatu ketika pohon-pohon sing ana ning nggone kebun kuwi wis berbuah kabeh, wis tuwa. Nggih, wis tuwa. Pemilik kebun iki teko ngongkon Ibrahim bin Adham. Dikongkon. Jupukno buah sing manis. Akhirnya dijupukno. Nggih. Ya dijupukno. Dijupukno tek wehno ning nggone majikane. Ternyata buah sing tek wehno majikane kecut. Nggih, kecut. Akhirnya Ibrahim bin Adham itu seneni, wali nanti seneni kok. Nggih. Majikan mengajar, tapi ora ngerti kok, bener dadi karyawan ta. Dadi ya pancen resiko dadi karyawan itu seneni majikan kudu nrimo wae. Ora nrimo malah dipecat ta Tek seneni majikan lho iya kerja sakmono suwene bedakno buah sing manis karo buah sing kecut ae ora iso. Jawabane Ibrahim bin Adham, kula teng mriki niki tugas kula namung jaga buah sing ana ning ngene kuwi. Mboten dipun utus daharan apa buah. Dadi kula nggih mboten pirsa sing manis sing model piye, sing kecut sing model piye. Akhire majikane wis meneng wae. Lah iya pancen tugasnya ku njogo, ora kok ngicipi. Lah sampean tugasnya njogo wit-witan kok ternyata sampean ngicipi, kriminal lho. Wong tugasnya njogo kok malah apa ngicipi. Nggih. Lha iku umpama sampean bayangno dalam urusan bojo, wah fatal kuwi. Sampean kon njogo bojone koncone sampean, malah sampean ngicipi, kriminal ta ora? Lha nek sampean iso bayangno bojo ketok kriminale dalam urusan buah-buahan ya kaya ngono. Iku Ibrahim bin Adham. Wali dadi karyawan. Nggih, dadi karyawan. Tek seneni majikan. Wali tek seneni majikan ya kuwi. Lah tujuannya kenapa kok Ibrahim melakukan itu semua? Supaya jangan sampai ono darat sing mlebu wetenge sangka perkara sing haram. Di antarane meneh wonten waline Allah Subhanahu wa taala jenenge Al Haris Al Muhasibi. Beliau banget hati-hatine dalam urusan daharan. Sampai-sampai beliau enggak ada keramat. Ya, beliau enggak ada keramat. Daharan kuwi nek ajeng dipun dahar beliau kok ternyata ning kono subhat, durung haram ya. Nembe subhat. Iku angger tangan iki arep demek. Iku ana otot sing nyebabno tangan gak iso gerak. Ya, semisal umpama iki daharan, nggih, kok subhat.
angger tangan iki arep tek pedhekno iku ora iso gerak. Akhirnya malah ndredeg. Kon nyekel gak iso. Iki lagi daran sing sumbat. Apa meneh daran sing haram lho ya. Daran sing haram. Lha iku di antara beberapa keistimewaannya para wali-wali Allah Subhanahu wa taala saking jaga daran kaya ngono. Nggih, saking jaga daran kaya ngono. Akhirnya duweni keramat dan seterusnya. Lah kanggo sampean-sampean iki ketoke kok angel lah nglakoni makome para wali wis pokoke minimal perkara kuwi nek durung tahakkuk durung nyoto harame sampean manfaat mboten napa-napa. Tapi ya kuwi nggih kula sering dipun dawuh kalian guru-guru kula sing nek perkara niku kok subhat piye carane diusahno aja sampai mlebu weteng. Jadi manfaat monggo tapi piye carane aja sampai mlebu weteng. Yo gawe tuku sandal, tuku paketan, nek biyen yo tuku pulsa dan seterusnya lah, nggih. Iku nek subhat, nek halal sampean dahar mboten napa-napa. Nggih. Iku makome kita. Nek makome wali, makome wong takwa, makome as-siddiqin kita kok abot kabeh nggih. Ora ono sing enteng nggih. Wasarafu ta mulya wa ya asaraf iku ilmu tilkal amali ku ngilmune mengkon-mengkon amal mu'amis. Iki poso iki ihya prai ya ganti sing kitab cilik mawon engko karyan karuan apa ngene. Maula sholli wa sallim imana Si'al